Kakang Semar persasat kaya dene sinambering gelap lepat bareng Janaka mlebu ing padukuhan Karang Kadempel ngancik ana ing bali wismaning Kakang Nayantaka. Jebul tinemune kabar ingkang sumebar iki kabeh mau kepara nyata ora mung kandhek ana ing pekabaran. Kakang Semar katon nggone nandhang ruga Kakang Nayantaka aja negake marang Pandhawa. Kakang Semar Mara Baliya Waluya Nirmala temah jati temah mulya. Pandhawa ora bakal bisa kelangan Kakang Nayantaka. Wah, Dipol. Ya kene kowe kena ngapa? Teka nglumpruk tanpa daya. Bareng aku lan adi-adiku sowan ana ing Karang Kadempel, ora kawetu ucapmu kawit mau. Yen pancen ana ingkang tumindak ora prayoga lan ana ingkang tumindak ala karo kowe, mara gage kowe matura karo aku, mengko aku ingkang bakal ngrampungi perkarane. Kakang Semar, ndak suwun Kakang enggalo Waluya Nirmala temah jati. Kakang Nayantaka, ndak suwun Kakang Semar enggalo Waluya Nirmala temah jati. Kakang Semar, kula dhewe niku nganti bingung Ndara. Pripun supaya bapak niku mari lara? Mongko anggere kula tiliki, Pak, mari kemana ngoten malah. Wong mari niku sehat kok malah kemana? Bapak niku lara ya isih sok gecul. Ya, Tru. Sok nampa job. Niku bapak niku ngenten niku. Malah sakniki bareng ndara-ndara rawuh wonten Parang Kadempel. Rada sithik padhang trawangan ati kula dene ndara nggatekake kahanane bapak. Wis ana pirang sasi Petruk nggone bapakmu nandhang ruga. Udakara nggih sesasi niki. Sesasi niki bapak niku mboten purun napa-napa, ora maem, ora dahar, ora ngunjuk. Mung niki teng ngamben mriki niki wis mboten napa-napa. Mongko bebuang ya manggon. Anu apa dipendhem po? Aja kok dipendhem ora mbangane. Engko gek Covid. Sapa? Bapak kuwi buntel plastik kowe. Terus pendhem. Mesake saiki wong mati do dibuntel plastik ya, Tru. Heeh. Mesake malaikate dadak ndedeli nek arep nakoni. Ha iya. Monggo mesti ditakoni. Ah mesti. Dadak nyuweki nggon cangkem. Wong diblebet plastik ora iso omong to? Ha iya. Wis ditakoni iki ya du ragane. Wis sing ngomong sapa ora? Ana kawan, aja padha pating clemong. Ing wigati ngertiya. Lamun pampraptane Kakang Mas Jodipati rawuhing Kakang Mas Werkudara, aku apa dene Yayi Nekula Sedewa diutus dening Kaka Prabu Darmakusuma supaya nanjihake apa pancen kepara nyata bapakmu kuwi nandhang lara. Jebul tinemune kabeh mau kasunyatan bapakmu nandhang lara. Monggo isih katon nggone ngrekasa, nggone gula wentah kelawan raga. Apa kudu Janaka? Apa dene Kakang Mas Jodipati lan Nekula Sedewa ingkang golekake srana supaya bapakmu Waluya Nirmala temah jati temah mulya nala gareng. Ratune Ratu Utama Padhe lino Pranayaka Tyasraharja ing kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami mbawacana kasaru tedhahing Sang Hyang Kanika putra akarya kagiat nenggih sanggyaning para Pandhawa wah para Panakawan ngawuningani rawuhing Sang Hyang Kanika putra wau nginten babar pisan menika kadidine Wang Pikula Naroda ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kensong warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Iya pancen bener Janaka, ulun ingkang hunyang madya padha tedhak ana ing Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa. Pangestu ulun tampan ana ya Permati.
kula pun dinggo jimat paripe. Nrada kakekku aku ngaturake basaku katura. Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana ya nggih. Ndak gegem dadiake jimat. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk, pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Neklas Dewa ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat paripe gayanana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk, pukulun. Nala gareng ulun tampa pangestu ulun tampanana ya nala gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat. Bekti kula pukulun. Ya, Petruk ulun tampa. Ngopo ya Gong kok Betara-Nrada kok rawuh ning Karang Kadempel. Njabut nyawane Semar kuwi. Wong tuwa ngrepotke ora. Lara umume seminggu, keroki ya ora mari. Tukoke abot, obat. Tukoke obat ya ora mari. Tiwas lek tuku obat tidur turut nggon sepi-sepi. Ha ngopo? Ndak obate tangi nek nggon rame. Obat tidur ki marai turu kok ora kok obate turu ya ora. Ngene ya ana kawan aja ting Celebung. Praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka karepku dhewe. Ini saking kajengan Paduka piyambak dudu. Sanes pukulun ora. Nanging ulun diutus dening Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Ngawuni-ngani yen to jagat ana perkara satemah gara-gara sundala ning Ngawiyat. Tumulin nimbali kelawan panjenengan ulun tinimbalan dening Sang Hyang Bathara Wenang supaya tilek kalawan kahanan ingkang saknyatane ya kuwi Kakang Semar Badranaya nanging jebul kahanane pancen kepara nyata. Kakang Semar nandhang raga tegese nandhang lara. Mula mangko nalika semana aku diwening dening Sang Hyang Jagat utawa Sang Hyang Bathara Wenang yen pancen Ismaya utawa Nayantaka kuwi nandhang raga kinen boyong sak ragane sowan ana ing Ngundarandir Bawana. Mekaten pukulun ya mbok menawa bakal diparingi tamba dening Sang Hyang Bathara Wenang ana ing Ngundarandir Bawana. Menawi kepareng kepaduka kados mekaten kantun nala gareng Petruk Malimpah Bagong minangka dados atmajanipun Kakang Semar menika pikantuk menapa mboten? Piye nala gareng entuk apa ora? Ha monggo, monggo. Kula ya wis ora betah ngupakara Semar. Pun dibeta teng Ngundarandir sarana Bawana. Heeh, Bawana suwanke Sang Hyang Bathara Wenang men ditambani upama ora iso tambani nggih pun boten usah dibalekke teng donya pun. Pun kajenge teng rika mawon. Petruk piye? Kula ya cocok kali gareng sanane ngono ya ring ayah lah wicekno apa wis. Apa-apa ora duwe dadak lara barang, ora nyambut gawe. Pentas ya ora entuk, dadak lara barang ra yo ngrekoso to lek golek duit. Ah iya. Bagong piye? Setuju. Pon dibeta sakniki mawon mboten sang ngrepot-ngrepoti anak-anake. Kula niki pengen urip merdika malah kabotan wong tuwa. Wis tuwa ya ora mudar-mudar Semar. Iya karo wong tuwa kok kaya ngono to ngono. Ha ya men mangkelake mbok ya sing sehat. Ngerti anak-anake ora nyambut gawe. Nyambut gawe ming dudahan per bulan. Wayangan ming 2 jam boleh dudah sesasi sepisan iso ngragati wong lara barang. Wis ngono wae. Nek ngono sing sok mangani dahare bapake kowe to. Tak pangan dimasake enak-enak kok ora dipangan. Tak pangan men dhek saya ngelih, saya lara terus odong kulmu mlocot kula. Karo wong tuwa atot. Yen mancen ala Gareng Petruk Bagong ngeparengake sarta ngidini ulun boyong kelawan Kakang Semar. Dina iki bakal tak boyong munggah ning Ngundarandir Bawana pun monggo mawon Arjuna wonten maring adhawu. Werkudara Neklas Dewa dadya seksi lamun Semar dina samengko bakal tak boyong marang Ngundarandir Bawana. Wah, Narada kakekku mangsa Baranga. Kabotan beban niki sajake. Wong piyai semono kok nggawa wong lemu gek arep mabur kan overweight. Apa reng overweight? Overweight ya apa? Keberatan beban dadi mabur ya wis ora kuat. Kapal terbang kae kowe ana aturane bobote sepira kok Narada kok arep gawa Semar. Ngesti kasekten pukulun. Ya ajan abot tenan Semar iki saya lara kok saya lemu. Pun rika kek diagawa rika iya nala gareng. Premban Durna. Oh iya Petruk aku ingkang prapta ning Karang Kadempel.
Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lho, iki Janaka nang kene. Inggih. Ya Janaka tak tampa. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura. Werkudara ya nang kene. Yo, iya Werkudara tak tampa. Wonten menapa Penemban? Kok sajaipun semengko tindakipun mengku suraos menapa kepareng kula nyadong dawuh. Ah, iki ngene ya Petruk. Mula aku kaget tekan ning Karang Kadempel kene. Kabeh geger merga Semar nandang lara, bapakmu nandang lara ingkang madal saring usada. Ora iso ditambani dening sapa wae. Malah kabar sing tak tampa kowe wis pirang-pirang rawuhake para pinter, ngarawuhake para brahmana resi supaya nambani kalawan bapakmu ning kabeh mau gagar wigar tenantuk karya, tegese cabari gawe. Nggih. Ah, iki ngene Petruk. Praptaku ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ngerti ya? Yen to dina samengko Ngastina kuwi ana sawijining pendhita pinter ingkang wegik, pandhita ingkang wasis waskita ngesti. Tur darbe kasekten ngluwi marang sak pepadane. Pendhita pinter. Iya. Sinten Penemban? Pendhita kliyang kabur kanginan. Mendho kebaratan ngendi papan dununging kono. Sang pinandhita mau lenggah. Namine Resi Kumbara Dewa. Resi Kumbara Dewa. Iya. Niku saking pundi niki? Aku dhewe ora ngerti kuwi ngerti-ngerti teko kok. Terus sowan utawa suwitane negara Ngastina ditampa dening anak Prabu Duryudana. Lan niki mau panjenengane kuwi bakal nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadane. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring boga wong kaluwen. Kuwi yang ditindakake dening Resi Kumbara Dewa. Tumuli panjenengane mireng yen to Semar lara, mongko Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Panjenengane ora bedak-bedake antaraning Pandhawa lan Kurawa. Lan nganti kalawan aku lan para sata Kurawa supaya sowan ning Karang Kadempel wigati bakal nambani karo bapakmu. Saiki bapakmu nendi? Kowe ora usah sumelangen bapakmu ditambani karo Begawan Kumbara Dewa mengko bakal waluya nirmala temajati jati temah mulya. Truk. Kowe aja gampang percaya lho. Beberapa kali ki apa? Wis bola-bali. Nek sing jeneng wayang ki aja nganggo beberapa kali. Wis ora apa-apa saiki ki ngene ponokawan ki bebas omong Indonesia, omong cara Jawa, omong ngendi waton iso. Aku nek iso Inggris basa Inggris kok. Kowe mesti ra iso le nampani ya ta? Ha iya. Wis ping pira Ngastina ana pendhita. Jarene arep gawe tentrem, jarene arep gawe apik ning nyatane apa? Ming ngrenah sedaning para pepundhen Pandhawa. Ngrenah patine Semar, ngrenah patine Sura Prabu Ndorowati, bola-bali mula aja gampang percaya karo omongane Pendhita Durna. Siji Durna, loro Sengkuni, wis. Kuwi wisa kuwi, Tru. Mula kowe kudu ngati-ati. Nek Durna tekan kene terus arep anu nambani karo Bapak Semar, ya nek masale kowe engko tok wenehke Bapak Semar upama ana, iki ana terus kowe menehi palilah karo Begawan Durna nambani bapak. Terus sing dombekke racun, ayo. Bapak mati piye? Wah, seneng aku. Tak tempiling jasmu lho kowe. Anggere muni ana bapak len lara kok senang-seneng ora. Piye? Awak dhewe kelangan. Mula aja gampang percaya. Nuwun sewu Penemban. Menawi panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Lho, bapakmu nendi? Lho jare lara. Nggih. Ning niki wau kedadak wonten rawuhipun Sang Hyang Bathara Antarada. Diutus dening Sang Hyang Bathara Wenang kinen boyong bapak sowan teng Undaran Tirbawana. Lagi entis mawon. Niki bapak pun mangkat kalih Sang Hyang Bathara Antarada bidal teng Undaran Tirbawana. Nek panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Oh, Petruk kowe aja garah lho. Kowe aja ngapusi. Kowe iki mung batur, kowe iki gedhi bal 17. Tur kowe iki wonge senengane guyon. Kowe aja ngejak guyon Begawan Durna. Iki durung wancine kowe karo aku geguyonan. Lan ora pantese, ora sak derajate kowe ngejak aku geguyonan. Jer aku ki derajate piyayi kowe mung batur. Mula wektu dina iki ora usah ngapusi karo Begawan Durna. Semar nendi Tudana? Semar menyang endi Tudana? Bapa Penemban sayektasipun menapa dipun aturaken Petruk menika saknyatanipun mekaten. Janaka ora usah melu-melu. Aku ngerti kowe ngewangi Petruk, mergo kowe iki ditutke Petruk pirang-pirang taun nganti tekan semrene kowe ditutke karo Petruk. Mula wis jamaklum rayen to kowe iki mbelani karo Petruk. Wah. Aku seksine.
yen Semar diboyong Narada kakekku. Werkudara semono uga. Kowe kuwi bendarane Panakawan. Mula ora aneh nek kowe mbelani karo Panakawan. Ora usah padha melu-melu iki aku rembug aku karo Panakawan Petruk gareng karo Bagong. Petruk wis ngene wae. Kowe nuduhke bapakmu apa ora? Kula niku matur napa wonten mboten tau goro. Kula niku matur napa wontene. Nek panjenengan penembahan pitados matur nuwun, nek mboten nggih sampun. Nek mboten nggih mboten napa-napa ning nuwun sewu, ampun gawe geger enten Karang Kadempel. Niki kahanane lagi kahanan sing mboten nyenengke, tegese kabeh do susah mergo bapak niku loro. Dadi ampun bebutek banyu bening. Kowe menehke bapakmu apa ora? Kowe ndutuke bapakmu apa ora? Apa nglakon Karang Kadempel kene ta? Bumi angus legane nganti ku sampro kowe. Bagong non wani-wanine kowe njotos Begawan Durna. Bagong kowe ngerti ora Begawan Durna kae guru ku ya gurune Kakang Mas Werkudara. Teko kowe wani njotos karo bapa Pramban Sukalima. Mbok anggap apa? Mbok anggap sak derajatmu. Sik, nek arep nyenani. Ning kula duwe dasar. Dasar kula siji Durna niku nuwun sewu arep pendhita ning seneng bebutek banyu bening. Seneng tumbak cucukan, seneng adu kono adu kene. Terus saniki kula tak takon, sampean kelingan mboten lakon-lakon sing mestina ana pendhita sing etok-etok gawe tentrem, etok-etok gawe ayem ning jane wing arep gawe kisruh, jane wing arep gawe geger. Wong salwangsul. Sampeyan tau tate dijak teng negara Ngastina, suwita karo pendhita. Terus kon mateni bapak. Kelingan mboten? Kelingan ora? Wah, rada lali arang-arang tanggapan kok. Hah? Kelingan wong salwangsul ngoten niku. Mula nek kula wani karo Begawan Durna niku merga kula nuwun sewu. Kula wis hafal karo watake Begawan Durna. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kesong Ngewangi kula kalih Petruk kalih Gareng mboten. Merga nika mesti nggawa Kurawa. Nek sampeyan purun Ngewangi, ateges sampeyan tresna karo batur-batur niki sing ngetutke sampeyan ngladeni sampeyan wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang kaya ngono. Nek sampeyan abot guru sampeyan monggo ora masalah. Silakan sampeyan menyatu kalih Durna. Mung suwe ngene kaya manuk kuntul arep mabur itu. Ra mabur-mabur. Wani apa kowe? Ora, iki menggo jontrot swara. Ngoten? Pun abot sinten? Napa sampean mentala nyumurupi nyok kula kalih Petruk kalih Gareng diajar Kurawa? Wah. Pun mang pikir, ampun wawe. Sampeyan nuwun sewu kula tak takon karo sampeyan. Takon apa? Sampeyan lair mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 taun. Nanti ning alas Tribrasara. Tak kandhani nggih, Mas. 15 taun kula niku nunggu sampeyan ning alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lair normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabuhi sampeyan, nglabuhi bendara. Niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wah, apa iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngapa-ngapa dadak telepon. Ana acara ora? Wah. Iya, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Iya. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madheg pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Hah, kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak ale belani kaya ngono sampeyan blas ora belani karo aku. Nek sampean ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampean mentala karo kula percuma ning nglabuhi karo sampean.
Rumangsaku seprene iki durung tau pegatane. Ame ngapusi ya. Kono ora ngerti cerita keluargaku. Terus Ndara Werkudara Ndara Janaka ya ora hafal karo bojoku. Dadi mung tak apusi, sing penting kan slamet. Ha iki eleke nang kene iki nang kene iki. Kowe golek bela ning sranane ngapusi. Aku ora seneng mbok jujur. Nek jujur ya dheke cetha mbelani gurune sing minterke Ndara Janaka ulah jempare iki Begawan Durna. Begawan Durna ya aja dianggep elek lho, Tru. Nuwun sewu Begawan Durna kuwi pinter jane ning gandeng wis nang nggon crita ngene iki wis digawe elek. Ayo jane salahe kudu salah sapa-sapa ning salahe wong biyen-biyen sing gawe Durna elek. Oh, ning nek ulah jempane ora ana tunggale. Seswane sing ditresnani iki Ndara Permadi. Iki kudu dibeda ruangan. Heeh. Nek dhewe ulah jemparing top. Oh iya to. Aku kelingan jaman pendadaran siswa Soka 5. Heeh. Ndara Permadi kon manah mripat manuk ning sirahe aja obah matane cepling. Iso ya. Is wong loro sing iso. Oh, sapa wae kong Permadi karo aku. Sing cepling ndasku. Tenjang ora. Omong digandheke tenan. Manah ya. Ha iya. Yo ditonton kae engko nek Ndara Permadi karo Ndara Werkudara mungsuh Kurawa. Ayo pokoke karo aku siap-siap wae. Ya yo. Begawan Durna kok tiba saka Dirgantara. Lha nyuwun pangapunten Mremban. Mboten kanthi kanyana-nyana kula dipun ajar dening Bagong dipun dugang ngantos kontal saking pendapi Karang Kadempel. Lho, lah sebabe apa? Jumbo kalian ngendika panjenengan, kula kapurus pados mboyong Semar Badranaya. Samangke badhe paduka paringi jampi supados enggal dangan anggenipun andang raga. Iya. Nah nyatanipun Semar samangke sampun boten wonten Karang Kadempel. Aturipun Panakawan Semar dipun boyong dening pukulun Bathara Narada suwan wonten ing Kundaran Tirbawana. Kula mboten pitados. Sareng kula ngendika kathah-kathah dhateng pun Panakawan dumadakan tanpa taliwana Bagong jejak dada kula ngantos salta saking pendapi Karang Kadempel. Wah lah kok dadi ora ndek tata krama Panakawan sing jeneng Bagong. Wah menika sampun ciri khasipun. Menawi kadang kula sami sia-sia menemban. Ya wis. Tur ya sak temene Semar upama iso tok boyong mau sak temene ora kok bakal tak tambani Durna. Lho. Lah kersanipun Semar bakal tak pateni. Merga apa to sebabe Semar kok bakal tak pateni? Merga Semar kuwi salah sawijining wong kang tansah nglicipi carang papak ngicuk-icuk supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora rukun. Yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, wekasan sesuk bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ing kono peranging Pandhawa lan Kurawa. Padha rebut kamukten negara Ngastina. Ya pancen yen ditonton blegere Semar kuwi katone apik, nanging sejatine saka petunganku Semar kuwi wong jahat, Semar kuwi wong licik. Mula kudu tak sirnakake. Lah menika ngaten menemban. Wonten mrika-mrika lenggah. Inggih menika para Pandhawa sekawan cacahipun Werkudara Janaka kula sedewa. Kuwatos raos sing manah kula menawi ngantos mangke Panakawan ingkang boten majeng wonten ing pabaratan. Ingkang gondheli Semar badhe kaboyong dhateng paduka penemban. Kumbaradewa inggih namung Werkudara kaliyan Janaka. Kurawa ora sah melu-melu. Ngedhabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tak tandingani yen pancen Werkudara karo Janaka arep dadi pepalangking Kumbaradewa. Gah gedhe dhuwur Werkudara, pendhita sapa? Kumbaradewa. Aku pendhita Klyang Kabur Kanginan sing suwita Prabu Duryudana. Kowe sing arep mboyong Semarnya pancen kepara nyata. Kena apa ora Semar ora ana teko kowe meksa bakal mboyong Semar Badranaya. Werkudara tak blabari sejatine. Saksuwene kowe urip ana ing alam padang, sejatine uripmu kowe wis ditekuk-tekuk karo Semar. Uripmu wis dienggak-enggokke karo Semar. Semar ingkang tansah digugu gunemane dening para Pandhawa. Pandhawa ora krasa yen to uripe Pandhawa kuwi Semar ingkang nyekel kendho kenceng kendhalining uriping para Pandhawa.
Mula ora aneh Pandhawa tansah manut karo Semar. Kowe ora krasa yen ta uripmu kuwi dipisah-pisahke karo Kurawa. Mula niatku mung bakal ngilangi klilip rukuning Pandhawa lan Kurawa ya kuwi wujud Semar Badranaya kudu tak pateni. Wah, ora lidok ujare wong daplok. Pendak-pendak Ngastina eneng pendhita mikar gawe kapitulaning para Pandhawa. Ora minggat saka kene tak deplok sirahmu. Ayo, kowe tanding karo aku, Werkudara. Ayo, patno sastra jendramu, wateken aji daya kawijaya. Kabeh sing dikandhake Bagong ana nyatane. Sing dikandhake Petruk eneng nyatane. Lelakon dibaleni meneh. Kurawa nyraya pendhita gawe srana patine Semar. Kakang Mas menapa sampun ayun-ayunan kan pandhita saking Astina wis tuwa ning kadigdayane kedapi-dapi. Awakku digrayang. Wah, ndrodhok ora duwe kekuatan. Janaka ora iso ngundurke dudu adhiku lanang. Pamer pancen Janaka kuwi pancen wong titis ngembat Jemparing. Kena udengku meh wae lukar. Gawe wiranging begawanku Mbaradewa. Ya. Kowe ijik enom. Kowe ijik titis ngembat olah kridaning Jemparing ning aku wong tuwek kaya ngene iki ora permana. Kalah titis karo kowe aku luwung meguru karo kowe Janaka. Janaka. Ora eling kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe ora duwe kekuatan kowe tak bondo. Tak lebokke ana ing kantong pusakaku sengono kowe iso glawat mesti bakal tekaning mati. Sampeyan ampun mendel mawon. Ndara Werkudara Ndara Janaka. Niki boten sampeyan janca talipon kok. Niki kriwian dadi Krajan Ndara Werkudara Ndara Janaka. Anarkis. Kowe iki pendak-pendak ngono kuwi lho. Ngopo? Ate. Tak totok sirahmu kowe. Asale kok ora wong tuwa kok nyikut cangkem. Diwasanten. Ngapa Petruk? Ndara Janaka ayun-ayunan kalih pendhita saking negara Ngastina. Ndara Janaka nglepaske Jemparing. Wah. Lenarik laring Jemparing niku nganti suarane mak tus. Kena mestakane pendhita tuas kula saka kaduan modar kowe. Jengkelang. Ah kok tangi pendhitane ngetokke Jemparing. Gedene ming sak glagah nika diculke cul kena Ndara Janaka nggen dododhek Ndara Janaka terus ngenten iki. Ndara Janaka ngenten iki terus ora omong blas. Niku marai lara tengah ya bareng niku. Wah, Sedewa. Sedih. Wih, kurang ajar to. Ah sampean yo sembrono.
Kene crita nganti praktek ya tinggal lunga. Siji wong crita nganti praktek ya aja ditinggal lunga, aja ditinggal turu. Mangkel. Ketawa. Terus piye? Lah terus sampean belani mboten. Lho, Kakang Mas Werkudara padha wae. Gedhe tok ningan. Glombior. Kena panah dadane diek, semaput gluduk, dilebokke tenggen kantong. Ajeng didorong sokan. Kakang Mas Werkudara ya kalah. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Apa? Ora sah melu sedakep. Aku ki lagi matek aji pameling. Aku lho ya pamelang. Kowe nek ora sembrono gah. Ayo wis menengo. Nggih. Suli mboten? Iya to? Iya. Atana samar pamoring sunga. Suling bambu. Petroe sembrono. Suling bambu dengkulmu mlacat ora. Dian Gatotkaca tinon mapakarya suta tekabira Kresna parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Gatotkaca wonten timbalan paman. Kowe tak kandhani ya aja kaget. Apa to sababe dene pun paman nimbali kelawan sliramu? Nggih. Karang Kadempel dadi Karang Abang. Merga ketekan Jago Ngastina Pendhita anyar katon. Nadyan wis keladuk yuswa nanging kadigdane ngedap-edapi buktine. Pamanmu Madukara kepikut dening mungsuh lebu wong tuamu. Ya kuwi wong tuamu Kakang Mas Jodipati uga kepikut mungsuh ngger Gatotkaca. Liyanana kula nyuwun pamit nerajang barisane mungsuh kosek. Kowe tak timbali ora takon belani wong atuamu. Keparengipun Panakawan lebokno ana ing kampuh lebu pamanmu sakloron kebareng bali nang Amarta. Perkara iki diwadul Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa, yen ora Kaka Prabu Darmakusuma ora rampung-rampung perkarane. Kulup pringgondani tetuka gawe kaget nedhengi wakmu ing Amarta lelengganan ning kedaton jero tanpa tinimbalan sowan ana ing ngarsaning wakmu Punta. Rimbyat Mojana parigawya ponggir atmajaku bocah bagus. Mugi dados ning kawuninganmu. Menawi mboten paduka Kanjeng Prabu ingkang paring kepadhang dhateng tiyang sepuh kula kekalih inggih menika Paman Madukara miwah Rama Kyai Jodipati. Tanwandi sak mangke Pandhawa badhe gutang. Lire piye dene sira matur ing kaya mengkono. Nalika Pak Kanjeng Prabu utusan Pepundhen Pandhawa sanesipun kinentuwi dhateng Kakang Siwa Badranaya. Nanging dumadakan rawuhipun utusan saking negari Ngastina inggih menika Pandhita anyar katon ingkang sampun keladuk yuswa damel geger Karang Kadempel. Wekasan tetandhingan kaliyan Kanjeng Pamantuwin Rama Kyai Jodipati. Mugi adosna ing mangkah anglo sesumbar lenduk bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Ladalah ora ora ngira babar pisan malah wong Kurawa mbebutek banyu bening kahanan negara Ngamarta. Lagi bingung gagas
Kakang Semar nggone nandhang ruga kok saiki malah gawe cintrakaning adhiku rambuk balik kita rata ngestina. Sembahna tanpa pepindhan. Ya. Wis ora ana pamundutan saka HP, saka WA. Ya. Ayo lakone teruske, Tru. Heeh. Karang Cilimen iki terbatas dengan waktu ya muga-muga ndang padang kahanane ndang apa jenenge tentrem. Ya, men wayang seni-seni kabudayan ku iso pentas meneh nang jaba dengan bebas ya. Ah iya. Ndak selak. Wah wis ora karo-karuan kahanane pokoke, Tru. Heeh. Aku nganti ra wani lunga. Wo. Mergane biaya. Heeh. Nang omah wae ngirit-irit biaya. Ya wis ora apa-apa ya. Ayo awak dhewe ngetutke sapa Ndara Puntadewa lila wujud butayane arep wujud yaksayane nek murka ya tetep kudu dituti wong jeneng awake dhewe Panakawan kok, Tru. Heeh. Ning nek apa buta ditutke Panakawan iki apa ya wangun rek. Piye nek disalin nganggo sandangan jatilan bae piye? Nganggo sandangan buta engko men ngetutke buta men ketok ora ketara nek dhewe iki Panakawan. Manut. Ya oke, ya. Yo, aku ya wis manut pokoke. Pokoke nek takone awak dhewe anake buta kae mau ayo. Wah ya. Waduh dientekke iki sandangane. Wis cilaka iki. Awi sanane kaya ngene. Ayo menyang ya. Aja kesuwen reng. Ayo gek wis ya. Kurang gede. Ayo ngono kuwi bocah. Rada amba rek. Wow, piye? Wis ben ambruk terus ya ben. Bangane ngejenglok. Ismaya Semar ayo kaget kita ulun piji lumantar Kanika putra ya Sinarada apa to kang dadi darunane dene jeneng kita Nandang Raga mongko akarya geger kayiwangan malah sumundala ning Kundaran Dirbawana papan pelengguhan ulun katon ketaman hawa panas merga saka nggon kita laku tapa kanthi laku Nandang Raga ingkang kaya mengkono Semar. Kekilapan menapa Paduka Pukulun? Dene Paduka dadak ndangu dhateng mubah musiking manah kula. Kula niku urip ing alam padhang supados momong dhateng para Pandhawa. Satriya-satriya ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Jagat sampun kobar dening angkara murka ewadene tasih wonten piranganing satriya ingkang tansah nengenaken dhateng kesaenan tansah nengenaken dhateng kautaman nadyan namung gangsal glintir inggih menika para Pandhawa ning tumrap kula niku dados pangarep-arep kula anggenipun tansah saged damel tentrem jagat menika ya nanging apa to sababe dene kita Nandang Raga wong salwangsul kula matur mboten perlu kula aturaken kanthi gamblang jengandika Pukulun tartemtu sampun mangertos yen to kita ora gelem matur lan panjenengan ulun mbuya dadi baya punapa semene sawetara ulun bakal ndangu lawan Narada ya Kanika putra Narada wonten dawuh Pukulun apa kang dadi darunane dinjeneng kita duk nalika semana suwana ning ngarsa ulun nanging durung ulun dangu
teka wis ulun nutus supaya mboyong kelawan Semar ya siye semaya mara gage matur ingkang terwaca sewu lepat Agung pangaksami namung kawontenanipun Kayiwangan Suralaya mboten kanthi kanyono-nyono teka dinten sak mangke Kayangan Suralaya tingal dening Sang Hyang Pramesti inggih menika adi guru ingkang murca tanpa taliwara Dupukulun ngamuti bilih Sang Hyang Bathara Guru inggih Yayi Pramesti menika dados dewaning para dewa mila sampun ngantos sak mangke dados raosanipun para kawula kula titah wonten ing jagat dumunten sak mangke kula aturi paring dawuh wonten pundi lenggahipun Adi Manikmaya dinten sak mangke menika Hyang Adi Pukulun Bathara Wenang miyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Semar kula wonten dawuh kita bakal entuk pepadhanging ati lan dadi sarana nggon kita waluya nirmala temah jati nanging kita aja wujud Semar mara bakal ulun dandani wujud satriya bagus sawise kita wujud satriya bagus jumujuka marang negara Pulo Rajawedi ing kono Nalindra muda ingkang lenggah dampar ya kuwi ingkang jejuluk Prabu Dewa Lamong samengko Darbe Putra wadon ingkang nama Dewi Sani kita ulun wenangake nglamar kelawan Dewi Sani yen kita kelakon dhawuh kelawan Dewi Sani sayekti kita bakal entuk pepadhanging ati lan iso ilang sukerta ing kemapan ana ing ati kita Ismaya Semare konten prayet wujud satriya bagus ulun paringi tetenger ya kuwi Bambang Ismaya Jati inggih Pukulun kanika putra wonten timbalan mara majuwa yen kita kepengin pinanggih kelawan sesembahan kita ya kuwi wayah ulun Manikmaya kita bakal ulun dandani wujud ora wujud dewa nanging wujud jemparing tala wujud jemparing Pukulun iya dadi daya piandeling Ismaya Jati iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu kelawan Bathara Guru supaya kita kanthi bali marang Suralaya nggih ngestakaken dawuh Ismaya Jati wonten timbalan jemparing ing kedadian saka Kanika Putra bakal ulun paringi nama ya kuwi jemparing Kyai Payung Agung inggih Pukulun Kyai Payung Agung yekti dadi piandel kita sabab mangertiya sak ngerti ulun Prabu Dewa Lamong mapan ana ing Pulo Rajawedi merga saka akeh kang padha nglamar kelawan Dewi Sani wekasan sedulure Anom ya kuwi kang aran Raden Nagakuwara ya Nagakrura nganakake sayembara perang yen kita nggunakake jemparing Kyai Payung Agung iki sayekti bakal ngasorake kridaning Nagakrura nah itu lho makaten kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ulun sangone muga-muga lebda ing karya kowe Ismaya Jati pepetoke ngayam wana mrak mangwa ing pagagan Yayi Nagakrura wonten timbalan ngadhawuh Ka Prabu persasat nganti udan awala banjir mangsi negara ing Pulo Rajawedi disababake akehing para penglamar ing padha kepengin anyeti marang Atmajaku ya kuwi Nini Dewi Sani. Iya. Ya mung merga saka Yayi Nagakrura ingkang
tansah bisa ngreksa kelawan kawibawaning ingsun sarana anake sayembara perang. Aja nganti negara ing Pulo Rajawedi kene disepelekake dening sapepadaning para nalindra. Pangajaping manahipun ingkang rayi, Koko Prabu. Kuncala lan botenipun negari menika badhe kula tatai. Ngagem jiwa raganipun ingkang rayi Naga Krura. Malah sak mangke sayembara perang wonten ingkang kula wontenaken wonten ing Pulo Rajawedi boten perkawis kawon utawi mimpangipun nanging sampun dados prasetyaning manah kula menawi kula sampun ngatang-atang dados batang inggih menika ingkang badhe saged anampi dhateng paswitanipun inggih menika pun Nini Dewi Sani sesembahan kula Koko Prabu Dewa Lamung ana sawijining nom-noman sowan tanpa tinimbalan kliyang kabur kang inanami kula pun Bambang Ismaya Jati sinuwun wigatine apa dene swanana ing negara Pulo Rajawedi angebun-buning jangan jejawah sonten sowan kula tan prabeda kelawan sakathahing nalindra ingkang sami ngayunaken Dewi Sani menenging manah kula sampun pantuk kepuntoning tekad nadyan kula pejah wonten negari ing Pulo Rajawedi boten badhe wangsul menawi boten gandeng astanipun inggih punika calon bojo kula pun Dewi Sani sinuwun ing jumangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludha kuntur katop Ismaya Jati wonten timbalan Raden wis kringu kabar ing Semebar Warata yen to negara ing Pulo Rajawedi kene anakake sayembara mongko sayembarane sayembara perang kowe penang boyong anakku wadon Nini Dewi Sani lamun iso nglangkahi kuwandaning Nagara Krura monggo Raden dipun jajal wonten Jawi kemawon Raden mati oh Dewa Bathara ya jagat pangestu-ngara. Lah kok dadi mung mujud sawijining nom-noman saka gunung wae iso gawe babar. Bali wujud nata Ndarawati. Sinuwun pangapunten sinuwun. Mboten kanthi kasengaja kula dados lantaran anggen paduka pulih kados wingi uni. Ismaya Jati inggih kasinggihan mekaten. Lah kok dadi blegermu ora jumbuh karo kasunyatanmu? Liripun paduka paring dawuh mekaten. Nggonmu golek jeneng isih cetha dionceki dening liyan. Ismaya Jati ora ana ingkang ngagem asma Ismaya kejaba mung Sang Hyang Ismaya. Mongko Sang Hyang Ismaya kuwi rak manggon ana ning anggane iki Lurah Badranaya to. Ujare wong daplok. Wah. Kakang Semar. Wah. Mengko gek bar dadi wong bagus kowe bisu. Wah, ampun ngaten sampeyan. Le mikir tenanan iki sa. Soale ana napa wonten lakon kok sing dadi lakon kok jemparing niku napa wonten. Ning kudune Semar ora kurang akal. Lah terus wigatine apa kok dadi nganti dadi wong bagus barang? Nglamar Dewi Sani. Putra panjenengan duk nalika tasih wujud Prabu Dewa Lamung. Saniki piyane teng pundi? Lah mengko ora tekan kene, wis to, ora usah kuwatir Kakang Semar.
Niki to Dewi Sani. Iya pancen mengkono. Ah. Kok kaya kerep weruh. Kaya weruh kerep weruh piye? Pun kerep muncul teng media sosial. Tak totok kuwi. Ana Semar kok ngomongke kok ngombongke. Kanjeng Prabu sampun ngantos kesesa. Meneng Antarjawa iki arang-arang metu sore ndak tak omong. Ngestaken jan. Wis iki Dewi Sani kepiye? Ya lah niki genah kanastren ngoten kok. Kok dadak lunga ki ngapa to Bune? Inggih. Namung sawetawis pados pepadhang ing manah Kyai jibeg raos ing manah kula mapan wonten ing Karang Kadempel. Wes ana iki ra ya pamit. Aku nek to tinggal ra ana sing gaweke kipa. Menapa kipa? Kipa ki apa? Wedang ireng kopi kok kipa. Lah nek omong niku sok kuwalik. Aja lunga meneh ya tren kanastren. Mboten, Kyai kono bali. Mabur. Aja liwat daratan. Engko ndak dibajul wiyaga. Aku ora ikhlas nek kowe do dibajul. Mergo do nyerangap. Nggih ngestak mabur ya. Kowe iki bidodari. Kowe njo mabur bali ning Karang Kadempel aku tak ngrampungke lelakon tak neng Ngestina nututi ndara-ndaraku. 3 Anake sapa? Kula ingkang putra Rama. Kula Tigya Dahar Tela. Kula pun Tigya Tela Gina. Golek jeneng, Gong. Golek jeneng. Nek Buta Tira ki bindeng. Nama. Namun ya ngono. Telek bebek. Jeneng buta kok telek bebek iki lho. Telek ngina, telane ngina. Telek bebek. Yo, iki anak-anakku. Kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe arep ngopo? Mestine yen kowe wong lantip panggraitane ngerti aku sejatine sapa. Apa wigatine toko aku goleki karo kowe merga kowe mikut adikku loro cacahe. Aku ra nrimakake. Ayo tak jaluk kowe iso ngalahke aku sasat iso njara langit. Wah, untal mangsa dadya slilit tak damu ora bali wujudmu aja duntang pegawanku Maradewa. Kok kucing gandul. Iki buta kok. Malah kaya kucing lanang wedok do ketemu. Enggak mau. Cengkrek ora mau. Enggak mau. Kowe arep ngopo? Oi. Kae perang kok malah rono ae. Nek nguyuh lara apa? Anggere madhep rono kok. Edan nyawuri.
Wong ngentut tok ambune kaya obongan ban. Upama digunakake demo ngono wis gegerke sing jog. Ayo, amuk legane ati. Wah, setan tenan. Ana jengkelit ki rak ya nang lemah. Nang jengkelit kok sirah didu sirah. Iki ngopo doan? Iki ketoke daging. Mangane mangan kae luwung mangan iki. Setuju. Kletak-kletak wae. Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok macrit. Modar ora musuh bapak meng dintuti badar kabeh. Senengane wong apik-apik kok dadak do dadi buta barang. Kandhane ngeyel Petruk ki senengane ra. Bocah kandhanane. Bagong ku sing marani. Wong kon rasa malik buta barang kok malik buta. Anggepe ngopo ora senengane ora? Semene senengane ora? Iki mah dontut-entutan. Setan lah. Ledo nyimpen ki nendi? Kok iso langsung bales? Keparat ra. Sampun malik wujud dewa kae. Saking mempeng kula. Kula niku nek kon ngonten-ngonten kae wae. Mempenge ra jamak-jamak. Adi guru dadak kisah nuruti Betari Durga. Kula aturke Kakang Semar sampeyan. Aduh Kakang. Tobat to. Kula sampun tobat Kakang. Darahku ndi? Darahku ndi? Menika kula lebetaken wonten ing Kemben. Wah. Ambok aku tak mlebu. Ayo ditokke. Ditokke. Allah, kowe ra lobok saiki. Ndara Janaka ampun kadon. Wis metu kok mlebu meneh. Anget neng jero. Wah, ayo bali. Inggih ngestaken dawuh. Namung becek-becek pun madosaken tedha para baju barat panganing baju barat iki dudu wong apik-apik kaya ngono kae. Panganing baju barat iki wong elek-elek, wong angkara murka sing sukerta kuwi pirang-pirang. Lah nek kowe arep ganggu karo wong apik, arep wonge sukerta ning tumindake apik, tumindake becik, Semar sing tansah gawe pepalang kowe ora bakal kelakon mateni ndaran-ndaraku. Ayo mulih. Kanca-kancamu sing budheg dijawil, sing bisu diwenehi sasmita. Ngono. Sing picak dituntun, sing lempoh digendhong. Anggere ganggu gawe sedulur-sedulurku jemparingan agung sedaya aja kelakon dosa aku mungsuhe nyuwun pamit tenan to. Bathara Guru inggih. Kowe kok dadi jemparing. Mongko kowe iki dewa sing areng ngalahke jemparingmu sapa nek ora tak du jemparing kedadian Sekonrada. Inggih. Sesuk meneh kowe iki dewa, aja sok nuruti pakarti sing ala. Nek ana pamutahe kawula sing ora bener ya kudu tok elingake, kudu tok emutake. Aja tok turuti mengko ndak malah angkara kuwi saya ndrebala. Jagat iki wis panas. Jagat iki wis kebegan wong-wong sing tumindak ora bener.
aja sok ngganggu wong sing tumindak bener merga wong sing tumindak bener kuwi duwe pakaryan nentremke jagat, ngelingke sing padha lali, njejeke sing padha bengkong. Ayo, mulih, ora mulih engko ndak aku nesu. Inggih, wis matur. Andre Bima kang Simanapta ngesas mawa lindhu lawan angin kok lenggah mriku Ndara? Lah kudu piye? Lenggah ngajeng kula mriki. Kula caosi ringan galong ning sing lirih-lirih mawon. Wah, iya. Kok kene rono kok ngrekasake wiyaga. Iya aneh-aneh. Kowe Petro arep tak dilak indoke apa? Wogah. Wong kok kon nilak indoke. Pun paripurna, Den. Wah, iya. Mugi-mugi Ndara Pandhawa manggiya karaharjan niring Sambikala. Swasana enggalo padhang sami-sami nuwun dipun tampi kanthi ikhlas. Nek kira-kira enten sing rada ganjel ora pas karo napa karepe awake dhewe ya nyuwara mboten sawedi merga sakniki alaming terbuka. Iya. Ning waton enten pathokane. Iya. Mugi-mugi sedaya manggiya kawidadan Kakang Semar. Ndara Janaka. Iya, Kakang. Enten apa, Ndara? Ya ming pengin gabung wae. Wah. Pahit tenan saiki. Iki tak jenenge wayang kulit Slimen komedi. Sapa-sapa arep nganggo iringan. Lho, Kakang ayo tak cegat ayo nanti kowe. Petro aku arep merono. Ora sarono rene Mas. Ora Petro aku arep merono. Oh nggih mawon kok. Sami mlempak kinarya sesanti sura sudira jayaning kang rat suwah brasta kaping olah Darmastuti. Ya Semar. Ndara Werkudara napa sekeca napa le jumeneng. Mbok radi mundur sekedhik. Bocah nek kon sesek kok senenge ra jamak-jamak. Pun sakniki rampung temenan. Iya, Semar. Merga jame nggih pun entek. Wah, pun kliwat sedasa menit. Niki mengke ndak toting greneng. Iya, sesuk ndak sing mangkat saya mboten mangkat saya akeh. Iya, Semar nggih pun mugi-mugi raharja. Slamet sedayanipun, ayem sedayanipun. Iya, Semar.